nadyan wujud temong peksi Mas mbok diterjemahke ngono lho nadyan wujute mung manuk Bu Ramini niki mboten melok duwe ning melok ngrumati nggih Pak Bambang oh manuke Pak Bambang nggih oh manuke apa Mas duka jar kuning kuwi mboten kuning ireng kok niki apa nek ireng ya gagak berarti nggih gagak sing gedhe sirahe niku lho Mbak oh gagak ki ndase gedhe to sirah kok ndas lho masa manuk gagak kok disirah-sirahno ki ya ora ono manuk gagak kagungane Pak Bambang niki beda nak liyane kan ndas mustaka nah iya ngene Pak Bambang sirah marai rantuk saweran kok Mas ana bawa barang tokno dan neka pun digegem sepi ngene iki marai sepi Mas pun digegemke neka lho mboten wis ngene lho oh sing ditekem kuwi Mas niku jenengan gegem napa mboten gegem jenengan kempet napa mboten ngempet napa sing dikempet aja mok takokno ning kene niku lho artane pun dikempet niku lho Nggih golek sing nyempet-nyempet ngoten niku nggih ngoten niku Pak ancen turune regane larang ngoten Pak Yalah wis pokoke sing di omah penting seneng ayem atine sok ben nimbali cipta laras melih nek wis apa iki Mas apa iki mantene apa kuwi garbeni nggih tingkepan kelairan yo nggih tingkepan lairan nanggap ulang tahunnya Pak Bambang nggih ulang tahunnya garwane nggih nanggap amin tenan muga-muga Pak Kasmo seger waras panjang umur amin ayo tintingin neh alus manis nengsem make Bapak Bambang iki lho sithik ning kok nglanakno atiku lho Mas ndak pripun lho cah wedok kok lalinan lho hubungane apa kan karena wong wedok iki nek semakin banyak melahirkan iki semakin lalinan memang Mas aku gak tau nglairno gak roh aku oh ora yo ora tau gak tau lho aku lu ngantekane ape umur 40 nglairno urung tau oh iya lanang kok Mas ya pokoke lanang kok kelairke ya ora yo wis pokoke si tukang jarene tanggaku tukang setor material ngono jare iya penyetor ya Mas ya kepengen tak story emang mau tak kei semen sing akeh kek sepi ya oh dadi jonggrang tenan iki kok malah yo lakone guri ya lah semen iki dadi semen iya monggo golek isi podang jenar Bu Min dalem sae nggih nggih oh tak kira aku mboten suwantene sae nggih padha-padha Bumin niku nggih Bumini ya ngebumini undang-undangan Bumin asal nyeluk kowe tekan ndi neh Mang Pak teko pelem gede ora dadap iki dadap kok tulisannya peleme Pak Kasmo gede ya oh iya
Nggih, Pak, peleme gede, Pak. Mepakas mau peleme gak uwoh kok. Lali, angger lali potong separo. Lah nggih. Angger lali potong separo. Iba bunga nyanding bisa dadi tombo podang kuning Cipto laras dados Kang Mas Kasemo dadekno Mas langsung wujute diwalik ngomongane sing dimut bar kobong Mas nang nggih diceluk Kang Mas kok ben ora buka celuk terus kate sok mau nggih kerasi kok yo iyo galo hae esuk awan ning omah wis ora krasa luyuran anggolek sing tak sayang mobang iya biasanya tadi pelang ngono to Mas kok dune ngono tapi ya apik ketok demes sih Lalu
ngersake napa? Wo bar nyekel manuk podang kuning ning gone grusekan utawa ning gone alas gatelen. Heeh. Wah, nak kembarawe gatelen tukokno anu Bu SLP. Remason. Ora to SLP. Salep. Engko nak dikakah. Walah BLY. Apa neh? Blenyek. Angger dikakah terus blenyek ngoten niku kudu nageke diobati. Apa neh? Wis wis. Nih setor. Ketokno kabeh. Dadine sampean tak dol. Mbok anake payu, Mbok. Mbok dol ta. Iya. Niki ibuke wau ngersake wonten kembang rawe. Mangga. Melek. Oh. Ini